Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Semoga hadrati Imam Ghazali tidak memasuki nama alimuna soleh. Semoga hadrati abaina wa ummatina lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sallallahu rabbuna 'alan nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana Mamando ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidi Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma mado ya wasi'al karami. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidan waghfir lana ma mado ya wasi'al karami. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wama du'aul istiftah ya. Wa amat tafakkur wa amaniyah berarti urung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amaniyatu lan anapun utawi niat ibakasane kan bakas salat ngger hati hadir terus rukun syaratnya dilakoni. Di antara rukun syarat kudu niat. Soli fardhus subuh ki sateruse
fa ajmu lan utawi nejo ala ijabatillahi ing ngatasé nyembadani Allah azza wa luhur wa jalaluhu. Niat nalika niat saya menunaikan wajibane Allah sholli fardhu subhi fimtisali ing dalem anut amrihi perintahe Allah bisolati kelawan salat. Niat aku salat nglakoni perintahe Allah wait mamihalan ganepake wa itmamiran nganepake perintah Allah rojaan krana arep-arep li sawabi maring ganjarane Allah nglakoni perintah lan mengharapkan pahala dari Allah wa khaufan lan wedi nalika niati wedi min iqabihi saking siksane Allah. Nalika niat sadar hatinya mengharap pahala dari Allah dan takut pada Allah dari siksanya. Wa talaban lan amrih likurbati maring marek mengharapkan dekat minhu sangking Allah wa talaban amrih atau mengharapkan ya kena lil kurbi likurbati maring peparek minhu sangking Allah mutaqallidan kalih anut limin nati maring kanugrahane minhu sang Allah mengharapkan doa muqallidan marang kanugrahane Allah bidznihi kelawan idine Allah laka marang sira fil munajati ing dalam munajat basa Jawane menake bisik-bisik apa fil munajati ing dalam bisik-bisik munajat ma'a kasrati sertane akeh ain sot terus nun lah min kasrati saking akeh ain sot terus isyanika saking maksiat dateng panjenengan fa'adim mongko ngegungna sira fi nafsika ing dalem awakira ing dalem atinira agungkan dalam hatimu ketika niat kuwi qadra kira-kira munajatihi munajat nang Allah agungkan dalam bisikanmu nalika niat kuwi mengagungkan munajat nang Allah wangdur lan angen-angena sira perhatikan man ing ndatta sapa tunaji bisik-bisik sira perhatikan kowe iki salat iki bisik-bisik nang sapa wangdur lan angen-angena sira man ing wong tunaji munajat sira perhatikan kamu menghadap bisik-bisik nang ngene sapa wa kaifaran kaya apa tunaji munajat sira dan bagaimana kamu bisik-bisik nang Allah
wa bimadalan kelawan apa tunaji bisik-bisik dengan apa kau menghadapkan dengan Allah. Wa indah dalan ing sandinge iki wis ngono terus piye wis munajat nang Allah nang niat yang bagi sayujo ayak riko yento irkoni keringet wa yang bagi sayujo ayak riko yento ngringet apa jabinuka pilingan ira minal khojali saking isin wis madhep nang Allah maka bercucurlah keringetem sangka pilingan karena malu ngadem dat sing sangge langit sangge srengenge sing swarga minal khojali saking isin watar taidu lan gumeter apa faro isuka ros-rosan ira minal haibati saking wedi nang Allah iki cara salat sing iki kelas wong dhuwur iki awak dhewe iso salat seneng watar taidulan gumeter apa faro isuka ros-rosan ira minal haibati saking hebah to wedi nang Allah wayasfir rolan kuning apa wajuka wajahira pucet pucet wajahmu karena menghadap Allah minal khaufi saking wedi. Iki lagi niate tok sudah tampak dalam wajahnya mereka Nabi nalika salat kaya wong buyeh dan takut menghadap zat yang bisa membuat matahari zat sing gawe langit di bumi nggih menungso. Wis saiki wis niat. Berniat terus piye? Baru sholli fardhu subuhi. Wa amat takbiru anapun takbir termuni Allahu Akbar. Kene cara sulam kitab ndek-ndekan sing bagiane njaba takbire kudu Allahu Akbar. Ra kene alife dawa Allah ya ora. Fa idza moko tatkalane natoko ngucap bihi kelawan takbir apa lisanuka lisan ira jika lisanmu mengucapkan takbir terus piye payam bagi mongko sayukjo esmuni Allahu Akbar Allah yang maha besar terus piye payam bagi mongko sayukjo ndaklah Allah yukadzibu orang gorohake hu ing Allah apa qalbuka atinira hatimu jangan mendustakan dengan ucapanmu yang besar hanya Allah liyane cilik kabeh langit cilik gaweane Allah yang besar hanya Allah bergawe hendaklah jangan kau membohongi hatimu ayam bagi mau sayudo apa Allah yukadzibu ora yento ngoroi bi kelawan Allah apa qalbuka atinira fa ing kana moko lamun ana fi qalbika ing dalam atinira nalika muni Allahu Akbar dalam hatimu kok muncul sayun suwiji-wiji wa utai sae iku akbar luwih gedhe minallah sang Allah subhanahu wa ta'ala kalau di dalam hatimu kok terdetik sesuatu yang lebih besar daripada Allah cari hatimu muni Allah yang paling besar Allah yang maha besar
dadakno atine sing eling liyane berarti menganggap Allah kecil. Au kana utawa ana apa hawaka nafsu nira aglaba iku ngalahake alaika ing atase sira min amrillahi saking perintah Allah, saking perkarane Allah azza wa jalla maha. Lamun nanggone ati kok terdetik menganggap ada yang paling besar melebihi Allah. Wa anta utawi sira iku atwa uluweh patut lahu maring hada mingka sang sira apa Allahu Gusti Allah. Berarti kowe menganggap salne Allah ada yang lebih besar nungguli Allah. Amun atine kok muni menghadapkan selain Allah, menganggap yang di atas Allah seenengna yang akbar. Fakot mongko teman-teman ittakhot tangalap sira hu ing nafsu ilahaka ing dadi pangeranira. Dadi berarti awak mengakoni nafsunum dadi pangeran, menganggap ada yang lebih besar daripada Allah. Fakot mongko teman-teman ittakhot tangalap sira hu ing nafsun ilahaka ing pangeranira. Wa kabirtalan abad atau kabirta ngegungake sira hu ing nafsu, menganggap nafsumu lebih hebat daripada Allah karena menganggap liyane Allah yang lebih besar. Fayakunu mongko ana apa kauluka pengucap pira, maka akan terjadi ucapanmu muni Allahu Akbar kuwi kalaman namung omongan ucapan bilisanil mujarrodi lan lisan sing mligi, hanya ucapan satu ucapan metu kanggo lisan lamun nganggep liyane Allah dan besar. Waqat moko teman-teman takhallafa nulayani sira alqalba ing ati, berarti ucapanmu itu tidak sesuai dengan hatimu. Wakot teman-teman takhallafa nulayani sira alqalba ing ati an musaadatihi saking nulungi ati. Berarti kamu nulayani marang aja nganti ati di mergane cara pekeh muni usul iki mbek nuntun nulung ati njur eling nang Allah. An musaadati saking nulungi ati. Wama utawi apa akdamu iku luweh agung, apa yang lebih besar, al khatiru kang luweh dari ungkapan fidzalika ing dalam mengkono-mengkono ungkapan hati laula lamun to ora ana apa at-taubatu tobat wal istighfaru lan istighfar, maka apa yang lebih besar dari prasangka hatimu nungkuli tobat dan istighfar, tegese menganggap selain Allah itu besar. Kene gak ana kejaba wong tobat lan istighfar sing akeh. Wa husnudoni lan baguse penyono
bikaromi sebab lumane Allah subhanahu maksudnya Allah wa faulan pengapurane Allah gak ono soale Allah sing oleh awak dinyembah kok sembrono ngono isek ditampa dosane isek ditampa tobaté tidak ada yang lebih baik kecuali husnudon bagusnya penyono marang lumane Allah subhanahu maksudnya Allah wa afaulan pengapurane Allah wis berniat lagi tandai kino ringkesan mergane bahasane ya untuk nduwur kene terus ngaleh langsung tek terakhir njaluk tobat wis bar Allah Akbar salat piye wa ma doaul istiftahi lan anapun donga istiftah maca kabirau wal awwalu mongko utawi kang awal kalimat istiftahwi kauluka pengucap ira pertama kali dari kalimat doa itu apa wajah tu wajah wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo itu cara doa iftitah doa membuka menghadap pada Allah doa iftitah ki diwaca sadurunge maca ta'awudz aja ngantek auzubillahi minasyaitonir rajim regane nalika riyaya iftitah diwaca sawuse dadi tahki diwaca sadurunge takbir kok jatuh bar Allahu Akbar maca iftitah abirau terus lagi auzubillahi minasyaitonir rajim lagi bismillahirrahmanirrahim jadi bar Allahu Akbar apa maca kabirau sik terus lagi takbir ping kawitan piro salat itu ya songo selalu ta nika buka ana ini lali nande dadi takbir iki wis bar kabirau aja langsung imam Allahu Akbar terus maca Allahu Akbar aja ngantek maca kabirau sik terus lagi Allahu Akbar antara Allahu Akbar dicelani kanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar terus lagi a'udzubillah lagi maca Fatihah nek aturane ngene pekeh ngono lan sing diwaca apa wajah tu ngadepake ingsun wajhi ing wajah ingsun lilladzi maring dat aku hadapkan wajahku kepada zat fatara kang dadosake kang gawe samawati pira-pira langit wal ardo lan bumi aku hadapkan hatiku pada zat yang membuat langit bumi ora trimo-trimo gawe wong to gawe langit sapa hambane langit walai salan ora ana al muradu kang dikarepake bil waji kan waji iku wajudhoir bukanlah yang dimaksud dengan ucapan wajhi kuwi ora wajah lahir ki ora walai salan ora ana apa al muradu kang dikarepake bil waji kan wajah iku al wajud dohir wajah dohir tok tapi wajah batin tegese hati aku hadapkan hatiku kepada zat yang membuat langit dan membuat bumi fa innaka mongko setuhune sira innama angin pestine wajah ta ngadepake sira hu ing wajah sing gawe langit iki ila jiatil kiblati maring arah kiblat aku hadapkan wajah
menghadapku kepada kiblat Mekah iki. Madhep nang kiblat. Wallahu lan utai Allah subhanahu wa ta'ala ya takot dasuiku maha suci an saking an maha suci an saking antahud dahu yen to mbatesi sira al jihati ing jihad. Jangan kau katakan kau menghadap ke kiblat itu menghadap arah. Allah itu bebas dari arah. Allah ya ora ana ngisor, Allah ya ora ana dhuwur, Allah ya ora ana kanan dan kiri. Mergane Ki Ahlussunnah wong apa jenenge? Wong ora Ahlussunnah kan ngarani Allah itu berada di atas. Berarti bukan suci dari arah. Makanya Allah menganggap nang dhuwur. Karena cara Imam Ghazali iki ora kena menghadapkan arah. Allah berarti berada di arah. Allah ora ana lor, ora kidul, ora dhuwur, ora ngisor. Hatta hingga takbala madhep sira biwaji lan wajahe wong badanika badan ira alaihi ing atase Allah sehingga kamu menghadap badanmu kepada Allah wa innamalan angin pestine wajhal qalbi arai ati wa utawi wajhul qalbi alladzi kang tatawat jauh ngadep siro bi kelawan alladzi we menghadap kepada siapa ila maring dat patiris samawati dat sing gawe langit wal ardi lan bumi. Dat yang membuat langit dat sing gawe bumi. Mergane fangdur moko angen-angeno sira. Sekarang perhatikan ilahi maring ati. Sekarang perhatikan hatimu. Amutawajjihun ana to ngadep ila amanhi maring angen-angene wong. Fil beti dalam ati wasuki lan pasar. Saiki lamun atinem kowe iki ngadep nang Allah kok atinem madhep nang gone omah, madhep nang gone pasar, cara kene ngadepno sawah. Berarti muttabiun iku anut li syahwati maring syahwat. Berarti hatimu wis melenceng meneh. Kowe iki ngadep ndat sing langit bumi kok malah ngadep nang gone sawah, ngadep nang gone cara wong tani ya tandur sateruse. Au mukbilun kang ngadep ala fatiris samawati ing atase ndat sing langit. Apa kowe ngadep nang ndat sing langit to ngadep nang gone gaweane kuwi rupane tandur sak teruse sawah gudang. Wa iya kalan wedya sira. Mergen iki ringkesan. Kae bahasane untuk piye? Wa iya kalan wedya sira antakuna yen to ana sira iku awala yen to ana awala kawitane mafatihatika oleh buka sira to ngawiti sira lil munajati maring munajat bisik-bisik. Ndaklah permulaan munajatmu
Ojo ngantek dimulai dengan bil kadhibi kelawan goroh. Sudah wis mliduk, wis loro, cangkem muni wajahtu tapi atine ora wajahtu. Berarti apa mliduk iki ora cocok karo sing diucapno atine. Sing digoroh kan ora cocok karo cangkem lan ati digoroh. Perkara sifatnya Nabi sidkun, jujur, tenan, gak tau mliduk. Ucapane Nabi ucapane sidkun. Lawak dhewe kadang ucapan mbek atine ora sesuai. Ketoke ya mustaqbilal kiblati, tapi mustaqbilal sawai. Wis ngene iki wong ngene iki nuduno tenan awak dhewe cara keimanane blas ana apa-apane dibandingno ngono iki. To mbok ngaku kaya apa sik bil kadhibi kelan goroh. Walayan sorifa lan ora bakal yang sorifu memusapkan bedane. Walayan sorifalan ora bakal ngadepake apa wajhu wajah ilallah maring Allah. Kowe ora iso ngadep nang Allah nek nggulan ora lah bahane ora ngarah. Atine mesti kaya ngene angel kowe ngadep nang Allah. Imam Ghazali nggulan illa kejaba bin sirofi bin illa kejaba binasrillah kejaba oleh pitulunge Allah. Kowe ra iso ngadep nang Allah kecuali mendapat pertolongane Allah. Aman adoh saking siausa liyane Allah. Engkau tidak bisa demikian itu kecuali mendapat pertolongan Allah jauh dari selain Allah. Mergane fastahid nemen-nemeno sira fil hali ing dalam tingkah. Fastahid moko nemeni sira fil hali ing dalam tingkah fi sarfihi ing dalam madhep nang Allah ilahi maring Allah. Mergane harus sungguh-sungguh bagaimana caranya kau menghadapkan hatimu pada Allah. Angel piye wa in ajasta lamun apes sira jika kau tidak mampu anu saking madhep iki alat dawame ngatasé langgeng lagi Allah Akbar atine wis tok Surabaya, atine wis tok Ratan Gede, atine tok sekolahan. Ngono piye ora iso eling Allah ora iso dawam. Fal yakun mongko ana sira fal yakun mongko ana apa kauluka pangucapira fil khali ing dalem iki tingkah sadikon iku bener. Bergandalah ucapan itu benar. Ucapan kalau ati men iki iso bener padha sing dunekno karo atine cocok kuwi jenenge jujur. Wis bar muni ngono piye bar kabira sak wajah terus wa idza lantat kalku tang ucap sira wajah tuat jalilahi wa muslim. Terus muni hanifan condong kalih condong musliman dadi wong Islam. Hatimu condong dadi wong sing Islam. Payam bagi mongko sayugdo ndaklah kusensane ayah turo yen to krentek terdetik krentek bibalika kelawan atinira kowe kok muni hanifan condong ingsun musliman kalih dadi wong Islam kudu kemrentekno atine annal muslima sedune wong Islam kuwi wa ya muslim alladzi kang wong Islami wong sing piye to wong sing salimah selamat sapa
al muslimuna wong Islam min lisani sang lisane wong wayadihi lan tangane muslim. Sapa to wong Islam? Wong Islam kuwi orang-orang Islam selamat dari ucapan orang itu dan dari perbuatan orang itu. Tegese wong Islam ora ganggu wong liya. Kowe kok muni musliman. Mergane ngene atine kudu kementek wong Islam kuwi wong sing orang lain terjaga dari ucapannya dan terjaga dari perbuatannya, tegese gak ganggu wong Islam kabeh selamat. Fa'in mongko lamun ora takun ana sira kadzalika mengkono ngantek kok ora iso ngono, orang lain terganggu dengan ucapanmu, orang lain terganggu dengan perbuatanmu. Ngono kunta ana sira iku kadziban goroh oleh kemuni musliman kuwi. Karena apa? Orang lain terganggu dengan ucapanmu dan perbuatanmu. Wong Islam tidak mengganggu. Kene lamun ora iso ngono berarti kadzabta kunta ana sira iku kadziban goroh. Wis koma fastahid mongko nemen-nemen sira anta jima yen to nejo sira alaihi ing atase wong fil istiqbali ing dalem madhep. Mergane harus bersungguh-sungguh dalam menghadap watan dimalan getun sira alama ing atase barang sabako kang dhisik minal ahwali saking pura tingkah. Maka kau harus hadapkan hatimu dan dirimu getun apa sing dilakoni kabeh lamun ora cocok nggone ati karo lisan. Wis bermuni apa Hanifah muslimau wa ma ana minal musyrikin. Kowe nalika donga iftitah kok muni wa malan ora ana uta ingsun iku minal musyrikin sing musyrik. Aku ora termasuk wong musyrik. Nalika donga iftitah kuwi perkara kon muni piye fahdir dotoro fahtir mongko ngrenteka sira bibalika kelawan atinira asir kal khafi ing sirik kang samar. Maka terdetiklah dalam hatimu sirik sing samar. Apa sirik samar kuwi? Yo ngadepna Allah ketoke tapi hatine ora. Menganggap selain Allah ada itu berarti selain Allah ada yang lebih besar kuwi jenenge sirik sing khafi, sirik sing samar. Kaman kaya wong yaksidu kang nejo sapa wong bi ibadati kan ibate wong wajallahi ing zate Allah wa hamidalan muji sapa wong annasa ing manusa. Kuwi dari sirik kopi ketoke ya menghadap pada Allah tapi mengharap pujian dari orang. Berarti alamatnya orang nang Allah tapi alamatnya wong niki diarani sirkul khafi, sirik sing samar. Menganggap selain Allah ada yang lebih besar itu berarti sirik sing samar. Padahal ngene kita muni wa ma'ana minal musyrikin. Saya tidak golongane wong musyrik. Nalika muni ngono kok ngrentekno atine awak dhewe nglakoni sirik khafi, sirik sing samar. Apa? Nyembah Allah tapi mengharap selain Allah.
menghadap pujian ngene wong. Fakun mongko ana sira andron iku wedi muttaqian kalih ngedoi min hadas syirki saking iki syirik, maka jadilah kamu orang yang takut saking lakoni iki syirik. Lagi wa ma'anan musyrikin isalat cara salat lagi abirawu tok iki masyaallah. Ki nek nggone iki kan rodok dawa terangane kiri kan apa diringkes wasta'irra lan ngrasa sira al khajlata ing isin, maka tanamkanlah dalam dirimu rasa malu fi qalbika ing dalem atinira in wasopta lamun nyipati sira nafsaka ing atinira bi annaka kelawan sedune sira maka rasakan dalam hatimu jika dirimu kok disipati bi annaka sira lasta ana sira iku minal musyrikin sang musyrik. Kowe katik muni wa ma ana minal musyrikin, kowe ra syirik tenan to ora, senajan mung syirik kafir ngene, menganggap selain Allah ada yang memberi atau memuji sing nampa, padahal salat sing nampa ora sing nampa lan ora iki namung Allah. Kok menganggap orang lain bisa menerima salatmu, makanya menghadap pujian orang lain. Wasta'irra lan ngrasa sira al khajrata isin fi qalbika limatinira in wasab talamun nipati sira nafsa ing atinira biana kala sira lasta ora ana sira iku minal musyrikin sang musyrik min ghairi baraatin saking tanpa bebas ombian maneh lebaran min ghairi baraatin saking lebaran bebas pi an hada syirki saking iki syirik, maka katakan dirimu kowe tenan ra musyrik iki tenan ora kok bebas ora musyrik kuwi. Fa inna moko setuhune isma syirki jenenge syirik kuwi ya kau tumiba alal qalil kadang sithik wal kasir akeh minu sang syirik kadang ya sithik akeh. Nama syirik kadang wong ya sirike tenanan ana sing ora. Wis bar mangan sirikin piye ngene. Wa idza tatkalane kul tangucap sira muni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Setune urip ingsun lan mati ingsun iku lillahi kagungane Allah. Nalika maca iki piye? Tapi awak dhewe juga maca entuk. Kadek macane ora beto dilal. Nah sakjane karo cepet. Awak dhewe ini, masyaallah. Kanggone wong diperhatekno muni diangen-angen. Ora nggo muni tok. Uripku matiku lillah. Fa'lam rusira anna hadal khala setuniki tingkah abdun iku kaula mafqudun kang kehilangan linafsi maring awake abdun maujudun kang maujud li sayyidi maring gustine abdun. Ucapan matiku uripku iki kanggo Allah, tapi wonge kadang ini lupa kalau ucapan itu hilang. No ucapan ngakoni ganeng
pangeran sing ngapani urip pilang kongen ucapane wa annau sedune wong in sadara lamun metu mimman saking wong ridho kang ridhone wong wa godulan murkane Allah waki miman sewa ridhohu kang ridhone man wa godulan murkane man wa kiamulan ngadeke wong wa kuudulan lungguhe wong wa robbatulan demene wong fil hayati dalem urip wa robbatilan demene wong minal mauti sang mati li umur dunya maring urusan dunya li umur dunya maring urusan dunya lam ora ana yakun ana lam ora yakun ana apa ucapan kuwi mula iman iku mantesi lil kale maring tingkah ucapan itu tidak pantas nalika kowe muni ngono kuwi lamun nganggep Allah gak eneng nang atine padahal muni matiku uripku krana Allah tapi ucapan itu tidak muncul dari hatimu wis bar makna muslimin lagi ta'awud salat kuwi mergane aja ngantek Allahu Akbar terus ra maca ta'awud maca ra maca kabira maca auzubillah wis bar takbar kabirau lagi a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa idza qulta a'udzubillahi minasyaitonir rajim Allahu a'lamu bishawab adene kimbakas pancing iso menghadirkan hati melakukan rukun sunat penggane salati termasuk iki lagi donga iftitah kabirau cara wong desa maca kabirau tandhae bar lagi muni a'udzubillahi minasyaitonir rajim aja ngantek bar kabirau lagi bar Allah Akbar langsung a'udzubillah lagi maca kabirau oleh maca a'udzubillah ki bar maca a'udzubillah regane kaya salat raya takbire kuwi diwaca sause maca doa iftitah lagi Allahu Akbar terus a'udzubillah bismillah terus maca Fatihah dicandake a'udzubillahi minasyaitonir rajim wallahu a'lamu bishawab subhana rabbika Rabbil izzati amma yasifun wassalamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tandake bape kuwi dadi imam iki lagi salat salate urung bar lagi maca ta'awudzubillah alhamdulillah maca kebiyen Pak Mamek ngulangkan macane setik-setik ngene iki Ba'ma anapun iktidal iki ora eling gurune macane wa mal iktidal napa iktidal yen guruku ora ngono maca wa amalan anapun iktidal alhamdulillah